Nuhun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina. Lho, piye, Kong? Lho nek ngono kowe wani karo Pak Antono, sing tak wedani apamu? Pak Kong, gandeng aku tanggung bengok wis cengcengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Blegege kugek sak dulita. Mel, mel. Anak anu nganindita. Bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Boleh nolo garing. Padha rajo sak praptamu nolo garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Boleh nun amit pasang Kalimantan bi tinepihna ing ladone dumeweng tawang tuwang Kanjeng Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ayo ya tak tampa pangestune bapak tampanana ya Le. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakno nggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayogi wisanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya, Petruk padha rajo sak praptamu. Pangestunipun bapak wilujeng bekti kula kunjuk, Pak. Iya, Petruk tak tampa. Pangestune bapak tampanana ya tole, kula pun dienggo jimat paripeh. Dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun bapak. Wilujeng nereng sambi kala ayam. Lho. Barayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Lempar lembing. Apa? Lempar lembing. Lempar lembing ora. Sumuk, Pak. Iya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku? Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Pak. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi wisanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya, Dole. Mesthi wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumuli kula sowan wonten ing Karang Kadempel. Ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kabedaring kathah tu wonten kababarna nanging mrai wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semantun ugi kula, Pak. Nyadong dawuh bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semantun ugi kula, Pak. Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling-piweling ingkang terakhir? Gong, tak tonyo lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Ambok menawa bapak iki wis tuwa kok. Keparang Kang Putra pun Bagong cuma dong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorodo maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggon musowan Nala Garing. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Hendra ingkang puswito rum kasiling
samirono mre. Sekar kadung kongas gandanyo. Maweh raras renaning driya om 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 Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo. Bangga kok bongo. Bangga. Dene aku minangka dadi pengareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ing Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget. Apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budayan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njogo sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngemongake wisata ingkang sumadi-madi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas setapu sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan. Tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar ngene omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastranan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Wirataya. Wisatawan kok.
Poro-poro sing padha rawuh ning Karang Kadempel kok katon sudo. Iki jane eneng ngopo? Nala Garing, Petruk Bagong, kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng ngopo? Eneng masalah apa? Moro gage matura. Kene aku matur Bagongku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Hah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono kuwi akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono iki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa, ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi jan-jane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik Mir. Mau ayah kok saiki Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jeneng iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning gon-gon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik. Sopir bis sing gawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nomor rejeki kuwi. Wo, arepa ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih endi? Pilih kabeh. Loh. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lin dodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Ah nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik nek kompak nyawi situnggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot, sing abot bakal dadi entreng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora brebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh, ya, Tru. Ah iya, wis saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah. Syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awake dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong.
Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang iki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi yo, wong delok wayang iki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa iki alus. Wong Jawa iki kebak sasmita. Ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggon endi, alane nggon apa. Kuwi ayo padha diunceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput ning ngono apa? Kowe kelingan ora? Hmm? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, itu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang. Kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Hm? Kowe kudu duwe jati diri lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sopo? Sopo? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikampleng ya ora. Sengit aku, mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki ape lho, reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, trampil mung joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti yang karya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru. Ngono lho, bener. Bagong arep wong kucruk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogreh-ogreh. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggure titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kang, kose. Kose. Aja nesane susih. Kuwi kok njur cicit-cicit mbangun cicit mbangun. Ah, jian wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo sapa? Kae bakule tas pojokan kae wong sing blegentung dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Cicit-cicit mbangun mbangun. Heeh. Semar iki nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Heeh. Mergo mung bungan bangun ngladeni para penonton iki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki sapa candhase suwe-suwe. Ha iya. Nek ya ngene lho, Gong. Malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe, kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi.
Nek kowe ana ning gon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa. Ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Eneh. Ngomongnya kare iso wae kene iki. Wis dase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Piai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki semanjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning matonake tresno karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah nang Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicara ye. Yo. Apa si Wanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Po anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Eh, kok sike? Bangunku kuwi ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karo kunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngopo ora? Ayo bantu Bapak. Kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Adempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngopo? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngopo tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Eh dan tenan kowe iki. Ngene kat wis-wis. Ha wis ben ora apa-apa. Ha iya. Ah semana gareng iki. Wah, iki remuk awake karemu. Ya wis ben wong iki senane ngopo to? Heeh. Kowe arep dikaei jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe en iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok wijaya mulya. Waduh, sinuwun Darawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rono sapa? Waduh, aku nek tekan ngado-ado iki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye, Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku iki mah gejala bisu e, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong ini? Gejala bisu iki penyakit e, aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi dianu gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Sijem jroning pasewakan
Wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan tining sang nalindro tomo mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandono raras ing ong ong dereng antos pariposa mimbal wacana kasaru geger njaba sami alok yen tono priyagung rawuh sinten ing kemparung prapting wonten ing padukan karang kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika to warnani lancur-lancur Pandhawa kapandhekan Bambang Antasena Raden Garukaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni Akarya Cingak Kang Samya Mulat. Lah kok ting gruduk. Tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng. Waduh. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Abimanyu Ndara Garukaca Ndara Antarja tro padha rawuh mrene. Wah, gong lho. Ki loro sa tresnani ndara-ndara ro bapak. Ndara Wisanggeni Ndara Antarja Ndara Garukaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Heeh. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kuwi. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutuk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ha krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wong. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bekti katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatut Kaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala gareng slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Garukaca, nulung garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nulung garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tambarnono ya Petruk nggih. Ndara Antasena. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tambarnono nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tambarnono nggih. Ndara Abimanyu ya ya Petruk pangestuku Tambarnono. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tambarnono. Gendi kowe Gong. Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem tro. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumahmu swara kok di eman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin aku, Ndara. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora sasok modho-modho ora ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wae. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar.
dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono, Siwanaya Antaka lenggah ana ing pendopo padukuan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Piye kowe? Semar mangku dek wulan. Us. Eh Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kana. Apa ya maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wo, krungu ku kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan. Wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku sowan ana ing Randu Gumbala, nglumpuke kadang-kadangku pringgondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit. Sowan ngersaning Siwanaya Antaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanaya Antaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesthi aku bakal sak biantu karo Siwanaya Antaka wa. Lah. Heh, pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Heh, monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanaya Antaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanaya Antaka bakal duwe karep. Eh, kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula, kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi balas barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arek kok ngono aku nanti, Pak? Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Eh ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku, Pak. Plotroke karo aja gong. Wong karo bapakne arep diplotroke kathok toe. Taboki bokonge manggel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat wa, aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwanaya Antaka. Ah, lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro pustaka James Lima Sada, telu pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidom, rasa kuwatir. Aku rukuwe ning Durawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa kuwi aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, la witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Darawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku rasa-rasane ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Truk. Truk, rungake. Wah, metentreng juan ora. Weh, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki wedine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ono kabeh. Tak mut. Mesti risi. Weh. Mengko didum. Lah terus sing ning Amarta, sing ning Amarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pundhen Pandhawa. Sopo? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Ho, iki rak anak emas. Wangi suwan negara Amarta. Wo. Wo. Wo, ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok-cocok. Lah terus sing ning Mandura, sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Bala dewa e, Truk. Nek nganti kosongan merana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara kepiye?
matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku usia asikil ku asam urat kok. Garang wae. Lho, iki tangane tikle, mibrape kira sikile becik kon tekan mendro ya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe-dhewe wani nggih, Den nggih. Ya saura-urane ana kanca. Monggo kanca sing tak cocok iki mung kowe, Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Lho ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu sago. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning argeram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saingga praja praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni dumrajak tanpa larapan gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuan, Gong, kasepuan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu kuwi. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau kita ayo melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong iki nang geras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik to. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandok bleguduk suaru gembol sumoranti. Ya Semar, selamat tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih, sanget anggen kula muni dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Iya Petro tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petro. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Iya Bagong. Pengais tuku tampan ana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kalon kok mboten nite kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih, ampun. Nyuwun ngapunten lho ming nyuwun pirsa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet. Rawe yang. Loh, iki Antasena. Heeh. Selamat Antasena pangestuku tampan ana. Iyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat, Eyang. Bekti kula kunjuk, Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, radio ora permana nggo mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampan ana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampan ana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepura nyata. Pangestuku tampan ana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula nyuwun bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih. Bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampan ana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Truk. Oh iya, wah mulane kae pokoke camatane digandulke ning dodho kae, Bu. Dinai rante. Kae engko nek ora permana rusak apa-apa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan. Dene ndungak angka loro,
Praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nang aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarito anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to pitung dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sanghyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta Rembulan menika Sanghyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sawana ning arang kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejo bamung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gur Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe yen kowe saguh ayo mangkat ning yen kowe ora saguh sebab apa mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iki amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Eh ngomong Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhana iki nggo ngapa? Teng pendhana iki. Gus. Kowe iki go karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Nanging kon Jata si Durna e. Sago nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago tandaran Antasena. Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Egong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nina. Sang arep kok ora ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye to ki? Kok ya ya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki. Lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Hyang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngasanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Ming kowe cukup menek rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya monggo?
aja meng yutan yang perlu miliar, aja meng miliar yang perlu triliun. Kowe kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe napa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo mbangun pendopo, iso nggo mbangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu saben dina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem suwan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan ana negara Ngastina, Semar ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe. Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegira karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ora anak-anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudo paripeksa Nayantaka. Delora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Menandurna. Loh, iki Bakong. Heeh. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina jeng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Saman tau wae Semar niku mata duwiten. Saman tau ngerti lho Semar niku teng budi-budi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dhek ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng riki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk dhuwit miliar, duit triliun ini anggapnya bapak kula ini mau tau duit itu apa ya? Ini bapak kula ini dua ini penemu dua ini jati diri orang gelem rawatan negara Ngastina niku sebabnya bapak ini dua kegayuan ini mereka bangun desa maka syaratnya angel syaratnya kudu digayo nek bapak ini tinggal ke desanya teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana nggurine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampung di ampun dikisro omongan kula. Halo. Terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku mergo kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kon do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gom. Kuwi sapisan rapi ndu mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kuwi apa itu? Mbok wis kemundur aku perkara ini bapak kok. Santai wae to.
Kowe goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang kilongar ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes diteh. Ha iya. Iku mulo digawe masalah durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lah nek ngono kowe wani karo Bagandana, sing tak wedani apamu? Bagong, gandeng aku tanggung bengok wis cereng-cerengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi ayo. Ayo. Oh. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani e. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya aku tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kuwi arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nak pancen bantu niku sampeyan kudu sagung ngundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le mbangun lho, ora ana bantu perkara liyane. Diar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ya ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya majuranmu. Kaya inspektur rasane. Daratasena opo, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke, oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Dara gadut kacang? Iya. Saman nate kemutan buatan? Perkara apa? Mian zaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka? Iya. Ini aslinya sing ngetut kemeng kula. Petruk rawani tekan kawah, bah. Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar ini nuk kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah, ngenteni Dara Garuk kacang dedul sekos kawah ini kumeng kula. Apa mian aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kademel niku kemu ke bawah keperintah negari pundi? Namarta. Karang Kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula ale bapak ale Petruk ale Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garuk Kaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndara antar jawab? Iya. Sama ngebatan kurang nabi ku lho. Ura, terus terang baik ura. Wah, ini kok cok bloko banget lagi. Iya, Bagong. Awak kesel tenan, Bagong. Gak, gak, Bagong. Ndara Bimanyu sayangku, cintaku. Ndara Bimanyu. Apa, Bagong? Sampai tersenok aliku lho, toh. Tersenok. Mbak ku lho dibantu.
bantu apa? Sak gedagan iki aku mengiso bantu 150 bab. Kok tekan duit ta iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya iki. Mengiki do ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arne ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe. Wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek-njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong seru lorohe, Pak. Emang jawab apa jawab? Yo, sing hati-hati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing hati-hati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah, aku mati lho, Tru. Mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nah, aku mati. Aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan, Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh, dadi kaya ngene kene, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Endang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omahe, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane teratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe kejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garuk Kanca. Yo Kang, yo. Karo Kakang Onturjo. Yo Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Yo nyu yo. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke kathoku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono gsonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem iki. Stres to, Den? Yo tenan. Oh, asem iki. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecandas lho kowe? Kok ndugang barang gemes ya aku. Angsem tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak, gak metu Jawa enggak. Saman metu Jawa metu ndiro. Ya ayo nek ngono metu Jawa. Karo aku bulane do seneng metu Jawa ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong ngomongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh! Petok. Ya jenis, aku sengit kaya karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kaya porno kaya susune mencetot ngono kae. Kuwi sing bosok iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit aku. Nggih, Den, nggih? Iya. Ngomong to, Kak? Iya.
Ndara Bimanyu? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Kang Kaca? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Antarjo? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Wisang Geni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Antarjo mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek nek kira-kira mongko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung. Yo. Dek Pati, pripun Kakang Duna? Lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula mergo weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dari Palang kudu disingkirake Dipati. Oh, nggih, dursasana kula. Wis kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Duna nggih lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing palange karepe Kakang Drone Boyong lawan Semar singkirna ya Dursasana. Wah nggih ngestaken dawuh Pak. Ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu padha budal. I sawi kula diraken Kakang Mas Moha pas kula diraken. Kawawa keperanggul mungguing ajurit. Kepapak bawanya bentar bawatnya bentar. Ong-ong. Kepapaknya mungguing aloko. Oh, Antasena, Pak De Surtayu, iya. Lah kok dadi kowe ingkang ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendhetake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nentulani rembuking Bapa Mremban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pak De. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pak De Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo ki bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki padhe kundur. Loh, bali wi. Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono padhe arep nekat ana wirawira antas malam-malam bakal tak putung. Yo, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyuwun ngapura lho padhe nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pundhen Sata Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewuh pake ewuh. Ayo gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakde iku Kurawa. Oh.
Si. Mati ya. Cocok tumbak jebol dada mubarak. Dasar para nyoto Siwa Harto Marmo mboten purun kundur kula ing ngabadi ngunduraken kula wa kelakon becak dadamu monggo diwejajal hot mati wo sah dadamu wah Durma Gati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak penehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejawopo tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dhe metu tanganmu. Melocot sira. Ayo tibano mati ae. Dale. Wih, Dian. Tanganku kejuk-kejuk wonten, Jo. Dial we. Wah. Aduh. Wah. Wah. Wih, Dian. Putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar.
menawi kula kalian paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese-kese, serta ayu wonten dawu. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati nduga mana. Tenan ta wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartamarma, anak kula Pringgondani Gathutkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dewe iso mabur, ora iso mabur. Lih temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang iwo nengen, nendang nengen, iwo nengen, iwo nengen. Ayo, karang ya terampil kok gara-gara nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Heeh. Temu sapa? Wangsa Reja. Sapa? Wangsa Reja. Wangsa Reja iki anake Wil Kudra cek mbarep Antarja. Wah, Antarja. Heeh. Kula antem dadane gak popo. Weh. Barang dheweke klido. Heeh. Kula di anuk pidak cikil kula. Apa? Di pidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Heeh. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, ngeceban. Ngenteni ming tangan siji ngenteni. Kula maju sikut sang kula til. Secandak sira kula jegloke nganu dengkul ngene. Deng kleng kleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki mang mriki. Jamban dadi kula kula dadi Antarja. Kira-kira iso aku mraktekke. Welo apal, Man. Jamban maju, jamban maju. Hop, ngandani to joloke. Ludak. Maju mulai, sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kene jegloke raine jegloke dengkul blek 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 terus gondono diwalik antil cengeli ngenten iki. Oh ngono ta ping pindho. Oh dies sit ngenten iki dies walik set set ngenten terus ngenten iki ludung ngenten iki kewan iki makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sakpin Haidi pun cak madi omong kan. Nah iya. Sopo sing kurung maju. Man! Man! Hmm. Kukukukul aja maju, Man. Ya maju. Wani apa kowe? Wah, wani. Mau mung suwe dong, Man? Mung suwe oke. Wedan. Sopo wae? Antarja, Antasena, Gathutkaca, sing kita Abimanyu ya ana. Karo ponokawan. Wah, lata. Gugu-gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Heeh. Nenek iso Antasena, Antarja, Gaga. Gathutkaca, kuku kula dukumba den den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju ku ku ku. Kula terus mikir kula tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Putus. Waduh. Kekena cagak anim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gegak Gathutkaca ya gelem. Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Hey.
gugur. Gugur. Ketiban pusaka kula. Tembus gigir prap-prap teng malikan. Cici traksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budek. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar ora sembodo karo ling gleleng cit piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya cit aku kok ora patek ong gatekke buah sikur waduh kok lambene ngemu getih kaya ngono meman. Hmm. Sampean bro. Kuku kula mateng. Maju. Gawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gegendewa. Heeh. Pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Tatet. Cul. Heeh. Kekena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun-nantun-nantun-nantun. Jeng-jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang-nantang-nantang bae kula kuku kula seneng sampean sampean kuku kula bunga-bunga krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula bali. Niku tangane Antasena codhet nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jujuh kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dene candhane kula jreng-jreng-jreng-jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu ponokawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur kok kowe dadak maju. Cak goblok. Mana ada apa ya, Man? Kenapa kok kaya kemeden? Di madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek aku arek ketemu karo aku arek nyocoki panahku nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Lah panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedar to kaya kena. Tak kempit. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e.
Sosok nenek ngombe tidak mendelek-mendelek. Saedan. Pak Diku Kurawa ini janjane lucu-lucu lho. Mengkok pakar tine aku ra seneng. Aku seneng pakar tine lho tak uripi neng kasatrian tak go hiburan saben dina. Apa padake ngoningan? Paling pe jajalan atuh ra. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani. Ngopo man? Karo to sira wani demen modar po? Ha iya ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sekune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sekune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Kaya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Songgo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban cuca maneh dadi apa ibaraté. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung sura tamtuhane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing metuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang seminggir. Durna kula balekke teng Soko Lima ndak dadi maksiat. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Gondo Yoni Ong Ong Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Ong Mun katon Padang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndwarawati nembung Sekar Cangkok Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngawarta nyuwun pustaka jamus miyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugoro. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu isa gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Neng sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjongko kula, Ndara.